Cara wong kuno esuk-esuk nang ning pasar, serak rezekine dipangan pitik. Ini maksudnya iku gara-gara wong Islam males kabeh niku pasar kadung dikuasai Cina. Semua kesempatan dikuasai. Sekarang sudah kelihatan sekian ratus triliun milik Cina, wong Islam jadi kaum buruh, jadi kaum pengemis. Asal usulnya dari dosa yang tidak amat-amat besar, ya rupa-rupanya males. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, saudaraku dimanapun Anda berada yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, kita selalu dipertemukan kembali dengan keadaan sehat walafiat. Amin amin ya robbal alamin. Mari kita simak bersama-sama kajian penuh ilmu dan makna dari Kiai Haji Ahmad Baha Nursalim atau Gus Baha, membahas tentang perbuatan yang membuat kita miskin. Miskin atau kaya, semua pasti ada sebab dan akibat. Usahakan simak kajian sampai selesai agar kita tidak gagal paham. Mari kita dengarkan bersama-sama kajian dari Gus Baha. Cara wong kuno esuk-esuk nang ning pasar, serak rezekine dipangan pitik. Ini maksudnya iku gara-gara wong Islam males kabeh niku pasar kadung dikuasai Cina. Semua kesempatan dikuasai. Sekarang sudah kelihatan sekian ratus triliun milik Cina, wong Islam jadi kaum buruh, jadi kaum pengemis. Asal usulnya dari dosa yang tidak amat-amat besar, ya rupa-rupanya males. Nabi ku ista'adha min nabi, masuk urutan kedua minal jubni wal kasal. Masa mau males itu dosa cilik. Wong Islam nek kon kukur-kukur wah betah ra karuan. Wes kon kongkoi-kongkoi kon kukur betah ra karuan. Mulane jarene ulama-ulama riyen ada tiga hal sing mufsidatun lil mar'i ayya mafsadatin, perusak segala perusak. Ini termasuk al-faragh, sifat nganggur. Niku mufsidatun ayya mafsadatin, dalam redaksi ulama dulu dikatakan perusak sejati. Ya kados tengah ndawon sampean pikir. Mana kula syukur ana partai-partai Islam di luar NU, kados PKS, kados PBB. Bareng kuwi selip mbek partai-partai agresif, ngerti-ngerti kedodoran tenan. Nah, kedodoran lagi ngiyangi, ya, betul mbok akumulasi mergo males kan. Males galang masa, males dinamika. Bareng keselip wong iki gremeng. Akhire nuduh Wahabi. Ora kalah jurus menang nuduh. Bener ora pokoke menang. Bener gak penting wae pokoke, gedeng-gedeng pokoke. Padha bareng kalah mbek Cina terus wah revolusi anti Cina. Ora usah anti kerja keras, Cinane kiri wis wedi. Nah, tapi kowe revolusi kaya apa nak Cinane sugih kelar tuku tentara. Akhirnya wong Jawa demo dijaga mbek tentara Jawa. Berarti alat negara nglindungi aset Cina. Kowe mbok modalne nekat. Kurang ngeri. Kowe sing wong Jawa asli demo ora dilindungi negara. Kono Cina dijaga aparat negara. Karena bisnis mereka sudah menggurita menjadi kebutuhan nasional. Man saya pikir kados Indofood punya jaringan tepung yang sudah sekian juta cabang. Iku Indofood mutung, iku Indonesia bangkrut. Apa sakit, Gus? Bakul gedang goreng, bakul jajanan saya Indonesia gantung tepung. Iku pengimpor tepung pure. Niku negara tutup. Mulane kados SBY, kados presiden saja wedi mbek jenenge Kadin iku wedi. Kamar Dagang Nasional. Iku nak ngintimidasi negara ngono. Negara karepe ya engkek kepengin rega turun, kepengin apa-apa murah. Jare bos-bos sing wis nguasai gurita nasional. Ngene Pak. Ya wis nak ra mek dadi ya ora usah dagang. Tak prai 20. Ya negara ora wani. Karena bisnis mereka sudah menjadi ekonomi penyangga ekonomi nasional. Dan itu kesempatan itu sudah diambil alih oleh Cina. Mutung ngoten pak mentutup negara. Mutung urusan tepung saja, belum urusan yang prinsip kak minyak goreng. Coba sekarang produsen minyak goreng mulai yang kemasan sampai yang tidak itu sudah Cina semua. Itu mereka bisa kartel, bisa apa saja. Itu kalau negara menyarankan turunkan harga minyak, itu ping piro menteri perdagangan ngumpulno. Bareng ngono dijawab, "Wes Bu Menteri, nak ora oleh mek bathi, aku tak ora gawe." Iku sak Indonesia. Tapi ini berangkat dari akumulasi karena umat Islam sendiri males. Padahal kata pakar-pakar ekonomi, andaikan setiap daerah itu memperdayakan potensinya. Dulu ketika minyak goreng sampai 12.000, gitu, gitu. Wong Indonesia kan geger. Itu kan banyak pakar-pakar menyarankan, andaikan setiap kampung punya kearifan lokal, bikin minyak kelapa sendiri, punya koperasi sendiri, itu ketergantungan pada minyak-minyak produsen besar rendah. Ujung-ujungnya moh ya mergo males balik ning bab napa? Marut tak kesel, engko meresu ya kesel. Padahal dengan setiap kampung ada sentra-sentra kopra, ada sentra-sentra bikin minyak sendiri. Itu wong-wong produsen minyak, gampangannya cara Jawa ndase gak gede. Juga sadar tidak begitu dibutuhkan, karena setiap masyarakat bisa menciptakan kebutuhannya sendiri. Atas tepung wis sami. Zaman babah kita nak gawe tepung ya kok deplok beras direwangi ngoten ya dadi tepung. Umpamane saiki akeh selap jagung, selap beras. Lah ora gelem nglakoni ya mergo males. Bolak balik sing mari kacau balau mergo napa? Nah. Makanya itu termasuk dalam daftar hitam. Males itu termasuk ning Nabi daftar apa? Hitam, termasuk di naudzubillah, termasuk apa? Daftar di naudzubillah apa? Billah. A'udzubillah minal jubni wal kasal. Nah, itu setelah kita berpikir panjang secara sosial, ternyata apa-apa yang oleh Nabi diisti'adzai itu benar-benar punya dampak sosial yang luar biasa. Kita saja sebagai kaum Islam itu tidak serius dengan itu, bahwa masalah itu dihindari, kenapa kemales. Coba sampean punya anak sekolah di perawatan atau di kedokteran, anaknya sampean sergep SKS sudah ditempuh sekian, materi pelajaran sekian, sangka umumnya 6 tahun bisa 4 tahun bisa 3 tahun, 6 tahun S2, anaknya sampean males, amen DO, amen jupuk cuti. Wah, akhirnya bengkak. Oh, biaya enggak begitu terus bengkak kan. Kalau biayanya bengkak 6 tahun lagi lulus, engko mulai ya ora dadi popo mergo zaman sekolah mah. Padahal wong males biaya tinggi. Wong sibuk ora pati rokok, mergo kita itu sih sibuk. Lah nek wong males sak men rokokan. Lha iku mbok hitung biayane ya tinggi. Wis ora ngasil dhuwit, tukang ngendakno napa? Rokok. Makanya Nabi termasuk daftar hitam betul, wal kasal termasuk napa? Daftar hitam cara Nabi termasuk napa? Termasuk diisti'adzai minal jubni napa? Minal kasal. Oh, ndak niki diterusaken ini saya ganti pasal. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Wala taqfu anut sira utawa aja nututi sira, tapi tegese aja anut sira. Aja anut aja gawe keputusan, gawe standar ma ing perkara laisa kang ora ana iku laka kedue sira bihi kelan ma apa ilmu napa ilmu. Kamu jangan bikin keputusan sesuatu yang kamu sendiri tidak tahu. Inna sam'a sak temene pengrungon wal basara lan peningalan wal fu'ada lan ati ayul qalba tegese ati. Kullu ulaika te mengkon-mengkono kabeh kana ana apa kulun anhu sanging ikilah kabeh. Maksudnya dari semua yang diperbuat pendengaran, mata dan hati iku mas'ulan dijaluki pertimbangan atau dijaluki tanggung jawab. Sapa sahibu wong kang duweni kulang maba ing apa fa'ala nglakoni saulan bihi kelawan mas. Wala tamsilan aja lumaku sira fil ardi ing dalam bumi, aja lumaku marohan hale sombong atau hale angkuh. Wa marohin tegese sing duweni keangkuhan. Dalam angkuh bil kibri kelan ngakoni kesombongan wal khuyala ilan keangkuhan. Ini ngerasa bener dhewe, ngerasa sugih dhewe. Kenapa manusia ndak boleh angkuh? Innaka lan takhriqal ardh. Niki oleh nyepelekno pangeran. Sak mlete-mlete wong ndak iso jebrolno bumi. Innaka sak temne sira iku lan takhriqa iku ora bakal iso jebrolno sira al ardh ing bumi. Ubah tegese jebrolno sira ha ing ardh. Hatta tabluha sehingga tumeka sira akhiroha ing akhire ardh. Oleh itu maka biki barika sebab mental sombong sira. Walan tablu walan ora tumeka sira aljibala ing gunung apane tulan apane dawane. Al makna te maknane ngene, annaka satemne sira la tablu iku ora tumeka sira hadal mablak ing ikilah tumeka. Ake pamoko kale kaya apa tahtalu napa jenenge sombong sira. Misalnya sampean tangklet, tapi tidak apa Gus menempuh beberapa gunung tertinggi di dunia. Tapi itu tidak karena kesombongannya, satu rumus ilmiah. Nah, karena sombong tidak bisa. Mereka bisa naik gunung tinggi karena ada teknologinya, ada panduan pengetahuan ya, bahwa tingkat suhu sekian harus pakai ini, tingkat suhu sekian harus pakai ini. Ya dengan demikian tidak karena kesombongannya, karena Tuhan bisa melecehkan. Mletemu ngono jebule ampe ning puncak Everest iku kudu nganggo jaket. Berarti kowe manusa sing cerdas jebule ngledek butuh jaket. Jadi pangeran nak melehno kan gampang. Jare kowe hebat, jebule selamat tem gantung jaket ngono wae. Berarti selamat tem gantung barang sepele. Karena kowe mlete tenan kudune surat bergantung barang liya. Ciri utama wong mlete kan sawangane ra butuh wong liya ra li. Jebule ngledek isane selamat butuh napa? Jaket. Lan pangeran melana manusa jan ngoten. Namrud riyen mati ini mboten liwat pasukan militer, mboten liwat Jibril. Nah liwat Jibril terlalu terhormat, sawane Namrud hebat sing mateni luwih hebat. Iku gak keren. Maksudnya matine jek terhormat, mergo Namrud dipateni Jibril pangeran moh ngoten. Gak mutu, mateni ngoten mboten mutu. Ora iso nglecehno. Namrud niku dipateni ambek nyamuk sing lari iku ilang sitok. Orang nyamuk utok, nyamuk lari sitok terbang mlebu ning gone irunge Namrud. Iku mlebu nganti tok utek. Mati. Ora mlete-mlete, leboni semut sitok ning kuping, ampun tenan. Wong lara ditreng misale dilinggis, iki kok pantes. Pancen dilinggis kok gak lo, iso mlete. Leboni semut sitok ning kupinge. Oh perang ngelaceh nonton ya, meletemu ngono, gagamu ngono, pelepak-pelepokmu ngono, mbek semut sitok gesere gak keren. Jadi pangeran di sunnah ngelecehno mbek barang cilik. Mulane sampai ana ayat inna wa la yastahi ayyadriba masalan ma ba'udatan sama Allah ora isin nak nggawe perumpamaan nganggo barang-barang sing cara manusa sepele kaya nyamuk. Secara pangeran, teknologi nyamuk itu lebih canggih timbang teknologi gajah. Allah mbek gajah itu gampang. Luwih canggih. Padahal jendela gajah mbek nyamuk atau nyamuk. Padahal gawene luwih angel. Gampang. Kula lah bayangno manusa lah ndak, Pak. Gampang. Ya takokno pematung. Mantep pematung. Pematung paling canggih sak donya iku matung jajal aku gak patung nyamuk gak pusing. Ora ada contohnya. Lha iki ora ana nontono baudotan nyamuk. Mergo gajah cek jam ana pematung pemahat. Oke, sampean pesen. Wis ah, sak triliun ya nyamuk gedene ya padha, desane padha. Rak milih wis ah 1 juta lah gajah lah karuan iso. Turun gambare. Lah nak gajah di belale cek gampang. Gajah itu belalene bolong, barang gede bolong ini cek gampang. Nyamuk wis cilik duwe belale, belalene bolong itu piye lembane bolong iki belalene nyamuk. Bolong tok ora kesampean. Bolongi belalene napa? Ya. Oh bolongi belale rasane sak penggawean, bolongi tok. Makanya nyamuk itu dibikin Tuhan dengan teknologi sing ruwet temen. Wis lah anak nyamuk cuwilik ijek wudu bolongi napa belalene. Wis ngono tetep akhire kumpul melakukan seks. Terus bayang alate sepiro misalnya. Wis cuwilik ketemu cilik. Wis ngono sik hamil misalnya. Terus nglebokno bibit anake ning jero wetenge nyamuk wis cuwilik. Baca ngantung sik gampang wetenge ombo. Saiki nyamuk toh tetep napa ngandung. Makanya Tuhan kenapa mikirnya nyamuk? Berarti secara teknologi lebih sulit. Tapi dadi nyenyekane manusa. Ah, kekuatane nyamuk. Nah, sajane canggih nyamuk timbang gajah canggih napa? Itu Pangeran niat melecehno manusa itu begitu, dibuat satu perbandingan. Kowe nyamuk era iso. Tapi nyamuk karena dari desain teknologi canggih ini ternyata iso mateni Namrud. Mesti ngoten. Hewan yang besar itu tidak mesti bisa punya teknologi perangkap yang canggih untuk menghisap darah manusia. Nyamuk itu bisa. Ini belalene lemes, tapi bisa menembus pori-pori. Ketika manusia ora iso. Tapi nyamuk malah nopo? Iso. Dan Namrud itu dibunuh pakai itu. Makanya hati-hati deh, mbek nyamuk. Sing mateni Namrud ya nyamuk. Nanti saiki lho nggih sing mateni wong sak donya itu ya karena nyamuk kan, nyamuk DB. Demam berdarah itu karena apa? Nyamuk. Nanti wingi wong Jombang, Kediri dhewe iso mlaku gara-gara nyamuk cikungunya kok piye gitu ya. Iya ta sih? Kecanggihan nyamuk wis teruji bareng ngalahno Namrud iki rong pensiun. Kasus DB itu gara-gara apa? Nyamuk. Kasus cikungunya gara-gara apa? Kematian wong dipangan macan sak donya kena dihitung. Tapi kalau karena DB sudah juta juta. Ternyata manusia itu begitu lemah. Kok sombong lu piye? Ambek nyamuk gletek kah? Kalah. Kok terima ambek seekor nopo? Itu memang Tuhan punya tradisi begitu. Kalau melecehkan manusia itu dengan sesuatu yang di mata manusia hina. Tapi jebule punya kekuatan yang dahsyat. Mulane Pangeran cerita, manusia itu lapo sombong, munggah gunung dengan keangkuhannya. Mau iso itu dengan sesuatu yang harusnya tidak angkuh. Itu mergo meletek butuh barang li. Meletek ngono mau diselamatno sebuah jaket, sebuah benda mah. Walan tablughal jibala tula. Mulane Imam Suyuti lenap hatta tablugha akhiroha bikibarika. Tidak bisa kamu sampai ke situ dengan keangkuhan kamu. Kullu dzaliuhu 'inda rabbika makruha. Kullu dzalika utis kabehane mengkono-mengkono barang kang kasebut, kullu dzalikal mazkuri utai kabehane mengkono-mengkono barang sing disebut. Iku kana ana apa sayuhu apa elek dzalik. Inda rabbika menurut Pangeran sira iku makruhan iku jin gedhingi. Dzalika mengkono-mengkono kabeh nggih wau aturan main hidup ya, aturan-aturan hidup mulai ra oleh boros, ra oleh mateni anak, ra oleh ngurangi berbagai aturan-aturan hidup tadi, termasuk ora oleh ngomong barang sing ora dikuasai, akan apa? Bihi ilm, tidak boleh apa berbicara sesuatu yang kamu tidak menguasai ilmunya. Walika mengkon-mengkono kabeh aturan-aturan hidup, norma-norma hidup iku mimma wis setengah sing perkara auha kang wahyu ilaika maring sira ya Muhammad wa Muhammad. Sapa rabbuka sapa pangeran sira. Minal hikmati saking aturan hikmah. Ayo mau'idha ditegesi nasihat. Wala tajalan aja gawe sira ma'awa sertane Allah ilahan ing pangeran akhir ingkang liya. Fatul ka mongko den tumibakno sira fi jahannam ing dalam neraka jahannam. Alam den tumibak malu hale ino utawa hale hina madhuran tur den tolak sangka rahmat. Matrudan tegese den tolak an rahmatillah saking rahmati Allah. Apa asfa'atum rabbukum bil banina wattakhadha minal malaikati inasa. Apa asfa'akum ana ta murnekno kum ing sira kabeh. Akhlasakum tegese murnekno kum ing sira kabeh ahla Makkah ta ahli Makkah. Sapa rabbukum sapa pangeran sira kabeh. Apa toh apa murnekno kowe bil banin kelan pira-pira anak. Wong Arab iku seneng anak lanang. Tapi lucune Allah malah dianggap dia anak wedok. Wattakhadha ngalap sapa wa minal malaikati sange malaikat inasan ing anak wedok. Dana tegese pira-pira anak wedok linafsi kedua awake Allah. Bizakmikum kelan penyangkaan salah sira kabeh. Benatum sak temne sira kabeh lata kuruna ngucap sira kabeh bidalika kelan mengkono pengucapan. Awalan ing pengucapan aziman ingkang gedhe. Maksudnya ingkang gedhe dosane maksud. Nuduh Allah dia anak wedok. Ikat pesen Cina-Cina dewi-dewi ini. Walaqad sarafna lan teman-teman jelasno sapa ingsun bayan tegese jelasno sapa ingsun. Fi hadzal Qur'ani ing dalam ikilah Qur'an minal amsali sanging pira-pira perumpamaan wal wa'di lan janji wal wa'idi lan ancaman. Allah jelasna ning Quran beberapa perumpamaan perbandingan liyadzakkaru supaya padha nampa nasihat sapa ngake yattaizu tegese nampa mauizah nampa nasihat sapa ngake. Mestine dengan berbagai nasihat Quran niku wong untuk mauizah. Bahwa ma yaziduhum illa nufura. Kama yazidulan ora nambahi apa Quran hum ing wong akeh. Apa dalika mengkono-mengkono ikilah Quran illa nufuran kecuali malah melayu sangka kebenaran. Ai anil haqqi tegese saking barang. Anae bareng dikandani malah mereka lari sangka barang napa hak. Menika kula terangno sing menyangkut niki nggih sing napa. Zalika mimma awha ilaika rabbuka minal hikmah. Ini kula cerita iman ya. Aturan-aturan hidup yang menjadi kesejahteraan hidup itu hanya bagian dari wahyu. Misalnya kalau kita tidak boros, dia akan hidup sejahtera. Kalau kamu punya perilaku terukur, maka hasilnya juga terukur juga. Tapi itu hanya menyangkut kesejahteraan dunia. Sebagai seorang mukmin mensandarkan itu harus atas nama Tuhan, atas nama Allah, sehingga kita akan mendapat kebahagiaan ukhrawi juga. Ini atas nama al-yaumil akhir. Ini eling-eling. Makanya Nabi itu mengajarkan fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Misalnya begini nih. Kula sae kalian tonggo, jenengan sae kalian tonggo. Tentu orang yang sae kalian tonggo, siapa hormat dihormati, siapa segan disegani. Tapi kita mendapat perlakuan baik dari tetangga ini hanya hukum duniawi. Lemahnya hukum duniawi, kowe ngekeki tonggo, ngutangi tonggo, meminjami tonggo. Itu kalau nggak bareng hukum akhirat, kowe untuk bahagia mau dunia tok. Sebab itu saat kowe menyantuni tetangga harus atas nama mangka na yu'minu billahi wal yaumil akhir, atas nama bahwa itu perintah Allah, atas nama iman kalian Allah. Karena kalau atas nama duniawi, kamu hanya bahagia duniawi saja. Makanya ketika ini Quran, man arada akhirata wa sa'alaha sa'yahu wa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum maskur. Kan demikian, kula bolak-balik matur teng santri kula. Nggene jamaah kula. Duniawi itu hukum yang tidak didominasi orang soleh saja. Nah ana kiai, ana santri sering ngutangi kancane, iku ora usah sok soleh. WTS ya sering ngutangi kancane. Maling mbek maling ya utang. Nah, santri mulai kang aku ora duwe utangi tak nggone sangu murah, kira lonte kowe mulai ya utang kancane, aku ora duwe utang. Sebab itu kelebihan-kelebihan sosial itu udah dimiliki orang soleh, orang dolim juga tuh. Lah yang bedakno wong soleh ambek wong dolim, sosiale wong soleh atas nama Allah. Yaiku sing disebut ibadahe lillahi ta'ala. Akibatnya beda banget. Misalnya kula tiyang sing mboten soleh, ngekeki tangga 100.000. Suatu saat butuh 100.000 ora dikeki gremeng tenan. Dol dhisik tau tok tulung, saiki kok lali aku. Karena dia murni dibekap oleh hukum sosial, dia murni otaknya otak sosial dunia. Coba kalau dia berpikir secara akhirat. Ketika dia utang ra oleh, alhamdulillah sampean ra tau ngamal ning aku, tapi aku ditakdir tau ngamal ning sampean. Dia tetap akan berpatokan la tubtilu sedaqatikum bil manni. Aku ora bakal batalno sedekahku ning kowe hanya karena kowe saiki ra gelem sedekah ning aku. Itu yang membedakan adalah konsekuensi dari cara awal memberi. Karena dari awal memberi karena yu'minu billahi wal yaumil, dia tidak akan rugi juga, tidak akan kecewa. Apapun kasus yang terjadi kemudian. Kalau uang ngapi tonggo atas nama perintah Allah, suatu saat tanggane rapi, ini ra getun. Alhamdulillah tahu ngamal, alhamdulillah wis koyok perintah Allah. Tapi nak atas nama sosial ketika tonggo itu mangkel kan, tak kei jebule wonge cek pancet. Itu galing rumah ponakan niku. Rata-rata kenapa Pak Lek nak nganter gedeng. Cilike tak rumat, gede-gede lalu. Wah. Ya karena dia ngrumate dengan kompensasi sosial. Saiki diru rumah. Sing ngongkon diutek ngono sapa? Islam tidak mengajarkan otak begitu, utek Cina. Berarti logika kamu kan logika investasi, kan logika dagang kan? Cilik tak rumah ben aku tuwek diru. Boleh bareng tuwek sugih mblesak luwih seneng bojone timbang kowe. Bareng kowe tuwek nunak-nunuk dianggap problem. Ora dianggap berkah, dianggap apa? Problem. Lapor cung aku lara biasa Pak De, lara tuwa anggere. Orang mengikuti komentari ya biasa wong tua gregas greges. Iya dong, mripate kok wis kunang-kunang. Wah biasa berarti yang nak tua nggih mripate kunang, ora lara wis. Tapi kalau dari awal kamu lillahi ta'ala ya alhamdulillah aku zaman cek di duit kok seneng ngamal. Tapi aku wis tuwa gak kelar ngamal. Matur nuwun ya Allah jenengan ngekeki kesempatan kula ngamal. Ya nyaman. Jadi kiai kudu ngoten. Jadi kiai nak rumah santri ikhlas gampang. Mergo cah dulu-dulu, mbuke dhuwit mbok ulang. Betul limane padha politik, beda kepentingan. Kiai ini P3, murid PKB, PKB murid PKN. Ngono nek ora ikhlas atimu lara, ngenes tenan iki. Ngono kula dadi kiai latihan ikhlas tenan. Wong ora ikhlas iku mangan ati ngono ngandel. Enak ikhlas, ikhlas iku gampang. Luwih apa? Ikhlas gak mangan ati. Kalau kula misalnya krungu santri kula beda partai ya alhamdulillah ya wis di pilihan ya waras wong duwe napa pilihan wis. Kula bertilapuri misalnya Gus kula tak partene Gerindra ngono ya gak masalah. Gerindra gak Gerindra cek opo ngono. Kula partene Islam Gus. Islam sing piye? Ini ora Sunni nggih, sing Sunni Gus ya ono Islam ora sekedar Islam Sunni yo. Itu tidak masalah karena kita dari awal la nuridu minkum jazaa'u wala syukura innama nut'imukum liwajhil jazaa'u wala syukura. Kita harus melatih ikhlas. Sebab itu dalam sejarah keulamaan, ya, sejarah kebanyakan itu selalu ada sedekah-sedekah yang tidak tepat sasaran. Mainstream ya, umumnya orang sedekah itu kan pada orang fakir yang soleh, misalnya sholat utawa ning gone tangga fakir sing ibadah. Tapi dulu ya banyak saja ulama sing sedekah mbek lonte, ulama sedekah mbek maling yo wonten mawon. Nah, ulama mulai di sini nglatih wong ikhlas nganti ngoten. Abu Nabi nate cerita, dhisik iku ana ulama Bani Israil, sugih. Nek sedekah senane dikekno maling ya dadi gunjingan. Pak Kiai kok maling. Suatu saat sedekah mbek lonte dadi gunjingan. Pak Kiai kok sedekah mbek lonte. Suatu saat meneh sedekah ambek wong sugih. Wong sugih malah disedekahi Pak. Ini sing cerita Nabi lho tentang hadis sahih. Akhirnya suatu saat ulama Bani Israil ngekeki penjelasan. Umumnya wong sedekah ning lonte kuwi perkara entuk awake. Dadi kompensasi ini. Artinya umpama lonte-lonte iku untuk sedekah ke kiai-kiai ora usah nglonte. Untuk sedekah ora usah kompensasine napa? Iku menjadi hikmah terbesar dalam khazanah Islam. Kula bolak-balik seminar matur, termasuk dalam khazanah Islam itu begitu. Piye wae ana maling, itu ada unsur ketidakcukupan secara ekonomi. Selain mental ya, tentu kita juga nyalahkan mentalnya. Tapi andekan dia itu sering tercukupi oleh orang-orang soleh disedekoi, kan dia maling juga karena ingin makan kan. Coba kalau makannya sudah dicukupi negara atau dicukupi orang sekeliling. Makanya ini khazanah, kita tidak harus melakukan karena ini satu sikap yang nggak mudah. Tapi itu khazanah, ya, menjadi kekayaan ilmiah kita, kekayaan intelektual kita. Bahwa ada dalam hadis sahih seorang ulama yang mengambil langkah kontroversi. Hasil dia menjelaskan, sedekahku ning lonte nak menawa dadi tobaté. Sedekah niku ning maling ya nak menawa dadi tobaté. Sedekahku ning wong sugih nak menawa gelem iktibar terus gelem. Kenapa ini harus kita lakukan selain melatih ikhlas? Ya sampean pikir, kula bolak-balik matur teng bojo kula. Sedekah ning nggone wong sopan, iku tak angen-angen iku ora bener. Gajarane sithik. Nah, kalau kiai-kiai sampean pikir, misalnya ngrumat kandalen, iku paling ngekeki mangan mbek uang jalan, iku nek sing medhit, uang makan mbek uang jajan. Iku termasuk dianggap piye lomo. Nek kiai medhit malah ngekeki mangan tok, ora tau ngekeki duit. Itu menjadi dihitung buruh terus UMR rak bangkrut. Gara-gara sopan tidak isak mono wis cukup ya gelem ngewangi kiai ini. Padahal nek dihitung UMR upah minimum regional ini bayar 600.000 nyuwun kan. Gara-gara wong sopan 300.000 itu. Artinya bagaimanapun ada kompensasi duniawi. Yang andaikan duniawi pula kita habis lebih banyak karena sekitar 600. Coba kalau sampean sedekah mbek sing nakal. Ora ana balikane blas. Gelem ora gelem dilatih ikhlas. Itu Nabi dulu itu mengajarkan gitu. Sedekahne wong soleh ya apik. Tapi sedekahne wong nakal itu gak dilarang. Padahal kalau menurut aturan fikih, uang yang digunakan orang nakal kan rawan disalahgunakan. Misalnya wong nakal untuk sedekah untuk dienggo nyabu. Wong nakal untuk sedekah untuk dienggo tombok, dienggo judi. Itu memang satu wacana. Tapi dibalik juga bisa. Selama ini orang nakal tidak simpati sama orang soleh. Mergo dekne kancanan podo nakale sering ditulung. Setiap kancanan orang soleh mesti ra karuan. Lho saiki lho ini wacana, lho rungokno tenan nih. Mulane kiai-kiai soleh mulai dhisik wong nakal ora gething. Wong nakal asik mbek nakal, mergo kancanan podo nakale asik. Bareng kancanan wong soleh mengecewakan. Akhirnya mau kancanan wong soleh blas. Mergo jajal tahu kancanan kecil. Mulane Quran ngajar ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil. Termasuk hikmah itu gitu, orang nakal kancanan kita pun harus dibuat nyaman. Dengan kenyamanan ini kita berharap dia simpati ke kita dan mau tuh. Misalnya teng desa mon sing nakal-nakal kelas amatir mawon, nakal amatir ya. Maling pitik, kancanan ning gerdu padha nakale, wasik iso guyon. Bareng sowan kiai terkenal maling pitik definisi diarani najis. Wong aku kancanan ning gerdu mulyane ra karuan, dimulyakno kancaku. Rene diarani najis. Ya sampai aku moro mamneh, mbah. Coba kalau kiai itu bersikap simpatik, mungkin cara berpikir dia rubah. Ya aku wis nakal ngene kok tetep dihormati, tetep apian. Jebule aku salah, nyongkoku entak aja iku salah. Jebule kiai dikandani ya asik. Mungkin rimanya urusan asik-asikan nih. Tapi bisa diharapkan itu ke depan lebih baik. Makanya Nabi cerita dalam redaksinya Nabi, kana hibrun min ahbari Bani Israil. Termasuk dianggap wong pinter, orang yang ngambil sikap demikian. Coba kalau dulu Kalijogo gak gelem kancanan sinden, kancanan ketoprak. Mungkin nyanyian sinden gak ketoprak urusan sek kabeh. Tapi gara-gara ono susupane wali kan tembangnya ono tembang kalimat sodo barang. Kan lumayan numpang liwat timbang sama sama. Misalnya alat malahi, mbok haramno iku ya repot. Ya nak penyanyine serono, karwan haram. Itu saja ndak murni karena musiknya, karena kasful au. Nyatanya kalau alat musik yang sama dipakai Opik, dipakai siapa itu Haddad Alwi, orang menjadi cinta Allah, cinta Rasul. Sama-sama alat musik. Lalu kula mboten sependapat, kiai sing ngaramno alat musik fakot itu kula mboten sependapat. Karena bagaimanapun haram semujma'al itu kasful auratnya atau siarul fasaqahnya. Begitu, gitarnya sama originnya. Saya tidak mengatakan halal enggak ya, tapi harus ada perbandingan. Gitarnya sama, originnya sama. Saat dipakai Opik, dipakai Haddad Alwi, wong iso nangis. Sopo sing ora harus ataupun nyanyi Allahu Akbar, nyanyi ini sulit tentang Rasulullah. Tapi saat dipakai penyanyi-penyanyi blotor, ya wong sahabat tenan, kriminal ten. Tapi itu kan sudah kombinasi kan. Karena yang satu serbanan, ana musik lah ra ndadekno wong sahabat, sing sitok wis musik ana wong udo, ndadekno napa? Artinya kalau musik berdiri sendiri kan tidak ada jaminan sama sekali itu ke haram atau ke halal. Wong kiai sing ngaramno musik bedino nyetel Opik, mbek Haddad Alwi. Lha maksudnya piye to mbah mun haram. Ah nek nak ini ra apa-apa itu kan. Makanya Ibnu Hazm itu seorang ulama besar mati-matian dene darane nak musik haram itu keberatan dia. Karena dalam sejarah mesti begitu. Dulu ada Jalaluddin Rumi memanfaatkan musik untuk isek, untuk cinta Allah. Sekarang era sekarang saja kita menangi ono Opik, ono sulis, ada siapa. Itu tadi, sing orang karena dengar alunan-alunan itu menjadi mencintai Tuhan dan roh. Meskipun musik yang sama digunakan orang-orang nakal yang kemudian menjadi nakalan juga, menjadi maksiat. Makanya dari Ibnu Hazm, jangan-jangan musik itu kayak peso. Itu nak gue masak, gue permatamu ya ibadah, gue nyusul uang ya dosa tenan. Ya artinya barang-barang ngono karek kegunaane kan. Ya tangan gawe sujud ya ganjaran tenan, gawe jotosi wong ya maksiat. Sama seperti yang hadis pertama tadi. Alat kelamin wa fi bud'i ahadikum. Ketika kita ngumpul istri ya ganjaran tenan. Bandingannya saat haram ya dosa tenan. Makanya ketika Nabi, aya'ti ahaduna syahwatahu wa huwa lahu ajrun, mosok tiyang urusan syahwat ditulis ganjaran ya Rasulullah. Jawabnya Nabi, iya nak ini tinggal haram ya dadi itu. Artinya ya, sifatnya barang tuh netral, bisa haram bisa halal. Mana kalau nyuwun nggih, nyuwun teng mriki nggih, liwat ngaji niki kita harus kembali nggih. Kembali pada khazanah-khazanah Islam yang luas. Termasuk sikap-sikap kontroversi seorang ulama Bani Israel yang diterima Rasulullah, senengane sedekah mbek maling, mbek wong zina. Makanya kita punya sejarah nggih. Dulu kita punya sejarah kayak Gus Miek, kiai sing ngancani wong fasik-fasik. Di Jakarta ada kiai-kiai kayak Gus Dur. Kita tidak bela ndak, tapi kita punya ruang secara intelektual, punya ruang untuk memberi hak mereka melakukan ijtihadnya. Ya, sampean jangan salah paham ya. Kita bukan anti atau mendukung enggak, tapi kita punya khazanah untuk memberi beliau-beliau ini ruang. Ya? Ruang bahwa ijtihad itu tidak salah-salah amat, karena kalau orang kiai ngancani santri tok, orang sing ngancani wong nakal ora duwe kiai. Peluang tobatnya ndak. Kale lonte ora ono sing kiai ini, terus to peluang tobatnya ora ono sing ngandha. Orang singan. Paham ya? Dan ini khazanah dalam Islam, apa khazanah? Memang tidak harus sepersis itu, tapi khazanah. Dulu Nabi begitu. Cerita, kita ada ulama yang perilakunya kontroversi, tapi itu diterima oleh konsepnya Nabi karena khazanah menjadi kekayaan kita. Umpama ora ana kiai sing gelem kiai ini ning rutan-rutan. Kan kata di ustad-ustad sing disewa kepolisian, bedino dakwahe ning rutan. Ora nyai ning jamaah taklim ta teng pundi? Rutan. Wong kok ngandani preman-preman sing ning penjara. Tapi gara-gara ana kiai-kiai sing kurang pekerjaan ngono hikmah ya gede. Mantan rutan sing tobat mergo zaman ning rutan dibina. Kita harus tetap punya khazanah. Itu kelebihannya kita sering baca hadis. Dalam hadis itu banyak cerita-cerita begitu. Karena apa? Setelah kita pikir kebencian terhadap maksiat, kebencian terhadap pelaku maksiat itu tidak murni karena maksiat itu. Kita masih punya stok nafsu untuk membenci itu. Itu rupa-rupanya mergo ora anaem. Mane bener Nabi Ibrahim dinyak mbek pangeran. Kowe gedeng maksiat perkarane sitok kok him, ora maksiat kok mergo ora anak. Wonten cerita ngeten. Saiki sampean duwe tangga katokan cekak blodor macake pornografi, ora sanak ora kadang. Cah wedok kok ngono. Iku wong ta wong. Dajal nek iku anakem ta ponakem, muga-muga pangeran nyepuro. Jadi kebencian kita pada maksiat karena itu orang lain. Dajal anakem dhewe ngiyah. Artinya ada sebab nafsu. Mulane wonten cerita tenggene kitab-kitab tafsir ketika Nabi Ibrahim nuri malakutas samawati wal ardh. Wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardh. Beliau itu diterbangkan sampai ke aras. Kemudian sama Allah diperlihatkan orang-orang maksiat. Wong duraka-duraka nyewabu ngeflash. Pangeran takok Ibrahim, "Him cara kowe diapakno?" Bunuh saja Rasulullah. Ya Allah, mereka engkau kasih rizki tapi digunakan salah, bunuh saja. Mbak Allah dipateni, dituruti. Ora dipikir mbek pangeran dituruti, dipateni. Sono maksiat dengan bentuk lain, nyembah berhala ya. Piye him cara kowe? Pateni mawon. Sing ngekek rezeki jenengan kok malah nyembah berhala. Suatu saat Ibrahim kon mateni anake. Him Ismail lu sembelih, pateni. Dipikir mbek Ibrahim. Mulane darani yaumut tarwiyah mergo dipikir. Dari pangeran. Him, kowe pas ngongkon aku mateni, tak lakoni plangkleng, bareng aku ngongkon mbok pi. Harus jawab Ibrahim. Lho mergi niku nyangkut anakku lho Gusti. Akhirnya pangeran, ya padha wong nakal-nakal takokno bapake. Iku keputusane ya ora langsung dipateni. Kowe ngongkon mateni plang, wong mergo ora anak. Ora anak. Kan kula seneng saiki akeh anak kiai sing pacaran mbek cacah blodor wong nasional, pusing bapake. Bapake guwutinge gak boleh bocah wedok celananan kaosan ketat iki. Ndelalah Guse seneng, waduh. Akhirnya oleh gething dikurangi, muga-muga cung dadi capek. Lah mbah dhisik mbok pasutno saiki mbok dongak. Nah, mergo dhisik ra ono hubungan batin ambek dekne, saiki dadi pacare anake. Akhirnya cung muga-muga dadi cah apik. Lah yang gledek. Karena kebencian kita pada maksiat itu tidak lepas dari nafsu. Mana dalam ilmu tasawuf itu tidak bisa hidup begitu, tidak bisa. Lalu kalau termasuk ulama sing sering lunga piyambakan ngebis, biasa kalau nang Yogyo nggih ngebis. Dibuatin pecinan nggih biasa. Ben roh donya. Ben roh napa? Donya. Atau ketemu wong nakal bolak-balik, ketemu mlete bolak-balik, ketemu wong saleh nggih bolak. Ini kula biasa mawon. Karena kula ilmune pun ilmu kelas ngoten niku, pun kelas tasawuf. Jadi roh donya niki biasa mawon. Dicucup wong ya biasa, dipisahi ya napa? Biasa. Ya urip wis ngeten iki ape. Ya karena setelah dipikir itu bener bener. Maksiat itu pasti begitu. Kita benci maksiat. Tapi sama-sama maksiat ketika itu anak kita kan ya Allah jenengan paringi hidayat. Beri waktu ya Allah untuk dia tuh. Mergo sing maksiat anake sam. Jajal sing maksiat wong liya. Wong ngono kok mbok beno to Gusti. Hanya karena itu udah anak kita. Lane tenggene tafsir Munir teng kitab-kitab ono cerita, wong malaikat sing sok suci diwelehno pangeran. Gusti manusa iku do maksiat, senengane zina selingkuh. Mbok jenengan siksa. Jare pangeran kuwi ora apa. Jare kuwi ora apa jare pangeran. Jawabane ini alamu malah alam. Tenan Gusti, ngajar maksiat tenan. Lho mergo manusa tak kei nafsu, kowe iku sok suci mergo ora tak kei nafsu. Jajal tak kei, tenang. Harut Marut ku njajal. Dikai nafsu diturunno ning bumi. Lha ceblok pertama ku pinggir wong wedok adus. Ini cerita kita. Abe Harut Marut langsung diperkosa. Jare pangeran, manusa nak ape zina ngenteni kerayu setahun rong tahun ku malah langsung. Cek lumayan manusa cek tahun nimbang. Nimbang. Bareng ku dikai nafsu turun pertama langsung apa? Jadi. Itu nunjukno betapa tidak mudah kita untuk anti maksiat dengan arti itu maksiat. Kita ternyata anti berkait dengan karena subjeknya, pelakunya tidak keluarga kita. Target kita ampun. Mana saat ini kata kiai-kiai keweleh, gedeng PKB dalam mantune PKB, gedeng Golkar adalah besanan mbek wong Golkar. Mana keluar mbek partai kon gedeng teman-teman ya mau nek SD anak pusing. Kayak kiai-kiai kuwata, teng Rembang ya kuwata, kiai gedeng Muhammadiyah. Lah anake kuliah pacaran mbek Muhammadiyah. Ampun tenan. Ya gedeng PKB ben anak pacaran kae. Pokoke nek kena keluarga itu hancur lebur. Tiyang wis kena keluarga wis pengapes. Pengapes. Lan saiki biasa. Saiki biasa mawon. Makanya ini dalam khazanah Islam itu ada pilihan-pilihan dalam cara dakwah, cara ijtihad. Sementing kabeh iku fafru ilallah. Sementing kabeh iku udrabika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Demikianlah kajian dari Gus Baha, semoga bermanfaat. Sampai bertemu lagi di kajian berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.